Sopo to iki? Halo. Ayo sudah mancing ora? Ya ayo sih aku wah. Kowe ganggu wong turu wae sik tak salin sik wah. Oke. Yo yo. Wah, ora entuk-entuk iwake to iki. Bengkel aku. Wah, entuk. Bajigur entuk kok ngene. Kucuk. Wah, bajigur tinggal aku. Hei, sik teni. Alah, tinggal senengane. Wah, lah. Sing dorongan? Durung ya, Pak, main tok plastik aku. Wanci aku entuk iki. Entuk iki, sumpah. Wah, telo. Tenggial. Wah, jan. Woi, entuk. Wah, ngayu wae. Itu i wah angel tenan. Wah, berangkat 6. Cepet ya, berangkat iki entuk iki. Wah nyangkut jebule. Wah, pajarnya dong, jare meh mancing. Buru paling cai. Sik dinteni wae. Yo. Wah piye to ki panas-panas ra entuk iwak. Saiki tak pahami, Mam. Mancing kuwi kudune sabar. Ra apa-apa senajan ra entuk iwak ki. Dhewe ki wah, yo entuk emosi. Alah kowe mau yo emosi kok entuk sendal ki apa? Aku dolan. Alah sendal ki apa? Buak wae. Aku kok malah marah emosi, Agret wae yo. Yo ayo to. Ayo. Kowe nek nyurung tenan kok. Marah emosi malah do gelut kaget ya. Ngono ae rasa emosi. Ayo. Jar. Wah. Awas aku. Wah, ra beres. Syukurin. Wah, kapok. Wah, ra bolo kabeh kok. Soalnya malah do gelut. Paranku yo ora mancing iwak mah mancing emosi. Marah jengkel. Bali wae ra mang gelut ning kene, gelut ning lapangan wae. Terus ora entuk kok iki, mah do gelut wae yo. Ora mau main entuk plastik kok. Dimas wi mah entuk sendal. Oh apa? Elah, ngeyel. Bali ah, males yo. Teles aku. Wah, koyo jar malah ngageti barang, dadi mutung lho. Aku yo gantes teko kok. Wah, koyo dadi jegur barang lho. Iso bal-balan wae yo, ben geger pisan. Rasa mancing, bang geger ning kene. Ya ayo, Dimas gelem ora? Gak mau Dimas mutung to. Ya jasa iso tak omongane. Ya cepet. Ndang Dimas salah ado. Ya jo ngandani Dimas. Kok malah mutung malah ciloko engko. Ayo. Yuk. Woi, Dim. Ngopo? Aja bali sik, sesuk bal-balan gelem ora? Yo, besok ngapangan. Wah, ketoke Dimas iki mutung. Ra opo sing penting gelem. Bal-bal. Tak bales ya.